apa Mbak Rini sing spesial kagem marga masyarakat anu sing ala sragenan sing aca dangdut. Nggih, sragenan mawon. Napa niku? Nggih. Bapak nyuwun apa, Pak? Lah niku ditangu. Sragenan, Pak. Jambu alas. Apa anu, apa kuwi jenenge? Pripun? Jumplangan. Oh, jumplangan. Intik-intik ngalor, intik-intik. Kangen ning ati, nggih, kangen ning ati. Oh, kangen ning ati. Oke, digarap jaipor. Ya, digarap jaipor. Oh, sesuk isuk cek manten. Ya, suarane diwet-wet. Oh. Nggih, Pak. Kok bengi cek wayang. Sesuke isuk mantene. Nggih, Pak. Bengi cek wayang awan campur sari. Aja beres-beres sing swara. Iya, Pak E. Melok aku, Pak E. Lho, kok kaya debit-debitan ya. Aku melok Pak E. Aku melok Pak E. Bar kuwi didudul karo mburi. Oh iya. Aku seneng aku pas didudul kuwi. Tak mbuayangi aku. Iya. Engko ya. Tak leletire masuk. Yo, kangen ati oke, yo. Sing lanang sapa? Kowe no. Yo, Mbak Inces. Aku nek. Iya no, kowe iki sebab. Pas Morsanto rawo to? Pak Bambang Tambak Romo rawuh to? Mboten. Mboten. Ini Pak Alex sing rawuh. Yo, Ning sawahan. Delok sapa? Ayu bangun jatuh hati susah mong kangen seliraine yuk Rino wanita hati-hati susah nunggu bobe bali rasa kangen rapi semari among siro kan bisa nambani aku jan ora nyono ora ngira tibake lagu apa-apa kok apal to, Jos. Lho, tibake kowe iki bothok bolu isi telek. Aku lagi ngerti iki nek awakmu apa-apa kok iso iki lho. Madu, Pak E. Kok isi telek? Iya ya madu. Madu, Pak E. Iya ya nek kowe madu. mangga Dik. Aja